Cah nom-nom kreatif coy. Berada di desa Cabak. Iki wonge. Iki bose ya. Anak muda kreatif ya ini tak acungi jempol lah ya. Gelem nebas pelem. Ini pelem kok di Mas? Pakai pucak wangi, Mas. Pucak wangi. Oke. Iki pelem apa kabeh iki, Mas? Ini ada pelem gaduh, pelem kiojoy. Iku apa kiojo kuwi? Kiojo iku pelem apa? Pelem kok ndi? Khas Thailand. Khas Sawadeham. Loh, bukane sing gudi-gudi kuwi. Tapi kok rada cilik-cilik. Tanggane, Mas. Kok Thailand. Terus ini didol ndi, Mas? Dole Malang, Mas. Nang Malang, tenan Malang nggih. Boleh ngapusi. Malang iku nggone buah kok. Oh, luar biasa tangga-tanggaku memang keren-keren lho, tetep biasa apa wae. Halo Lek Nardi. Iya, pokoknya semangat golek dolar pokoknya. Iya Mas Gun. Oke.